cek patenana dindang bepisahan ternyata selistio tak riwangi samudana marang pulau warga garwalan praputra liwat kincanging alismu tak tandur anggelandang rasane atiku lupa pisan kena pisan Mbok kena pindho. yen gampang luwih gampang yen angel angel Bareng-bareng. Bareng-bareng. bareng Bareng yo. iya iya tenan ya aja salah Weh ora nek kleru kowe. tan kena Ma aku baleni lho jirine mau biasa ya biasa lah kowe mbok tambahi medun no ya iya baleni iki dhewe padha kedirine kudu menyatukan rasa. Nah iya ta. Tan. Wah sumpah Aris sih ya. Tan kena numbas arta sudah nyatu ya sudah ini sudah Iya, oh belum. oh iya satu putaran Weh. satu gongan Khusus Mbak Anteng kon 6. nyetel radio Ora apa-apa nek rekamane kono kabeh. Apa iki? jeneng gula Oh nggih. jadi didoyi oh ngono Oh iya. kadung jeneng kowe ojo lali marang aku iki bakal mas nalikane nambah susah sopo sing anjani
Matur sembah nuwun Mbak Lintang Kairo. Sudah Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nggih. Duh. Wes gak lungguh meneh. Gak dolanan game meneh. Oh, sekarang yo. Alah. Lagu loro kuwi seberarti wis sing wis masuk rada gunyak sithik. Tetep penake kita Mbak Anteng kok, ngono to. Ora usah kabeh-kabeh kok njuk Mbak Anteng. Ayo kepiye to? Ora apa-apa. Mesti ora jos semono. Heeh. Pokoke Gerajakan kuwi ya perlu lho mengko kuwi. Mengko nganu nek Sariawan template nggon gerajakan tak mari. Apa dijahit sedila ya ora apa-apa. Ditambal. Tubles apa ora? Aja deng aja kuwi meneh ah. Kualat meneh aku ndakan. Heeh. Keplok-keplok ki ngopo, Je, Mbak? Anu, oh paling arep nyanyi meneh isih semangat to. Keplok-keplok isih semangat, tandane isih semangat ya, Gong ya. Heeh. Semangat. Ki saiki, aku ki bengi iki seneng banget. Lah ngopo? Aku ditunggone karo kakangku lanang. Sapa? Gadang. Oh iya karang. Wis le menyang wis kat nganu wae. Jam 09.00 esuk wis tekan nggon aku. Wis jam 09.00 wingi. Rebo wis tekan nggon aku. Terus menyang nganggo truk. Wes. Menyang nganggo truk melu truk pokoke intine. Mbok nang dhuwur apa nang ndi apa? Apa kejepit gamelan barang ya iso kok kae iki. Aku ki kok wis kangen ngrungokke suarane kakangku lanang ki ya. Ha iya kuwi kudu diduetke kaya ngono kuwi. Heeh. Kudu diduetke. Mung suwe ki ya kudu sing apik. Lah iya. Ning apik kabeh, Gong. Ha maksudnya ki kudu pilihan. Kok kaya aja dimusuhke Mbak Anteng nang ora nganu. Apa jenenge cakil karo buta glundung ya. Kayak karang saiki kuliah nang isi Surakarta. Wah iya, kok kowe ora nyusul rono? Ora oleh karo mbakku asem tenan kok. Maune iki oleh. Wong jarane, alah monggo meng ra tangi nek ngekos ngono. Apa meneh ngekos lho aku jane nek tangi iki tangi. Angger ana sing bareng nang kos kuwi tangi. Maksudnya lah aku nek ngekos lak bareng karo kae ngono lho maksudnya iki. Wes iki saya esuk iki saya kotor pikirane wisan serapik. Iya. Yo saiki Mas Gadang katuran minggah jumeneng. Nek aku kudu ngadeg pokoke. Oh, kowe wis nganggo. Ayo saiki yo. Ya siap-siap lho Mbak Anteng, mengko nek kepilih ki nganggo voting ngene iki. Voting ki apa, Gong? Voting ki kaya pemilihan ki lho. Kaya wis rasa nganggo spot. Ayo nyekel mic lagi omongan. Iya aja duduk ngatekno. Men ketok bagus e. Mbok menawa mbok wedok nonton ning live streaming kok wah pacarku ganteng banget ya ampun. Wo wis aku dicek sik. Pripun Pak Dalang? Nah, mboten pripun-pripun. Alah ngene iki iso nang kamu. Ngopo? Ora apa-apa. Ya ngene iki Jebul yo medeni ya jebul. medene piye? Lek ning ngarep debo ki kok wondel lho. Kene kok kademen apa kowe kok sasus-sasus iki? beda rasane beda. Rasane apane sing beda? Senengane kok Pak Dalang. Senengane kok mancing-mancing sing ora-ora to kok iki.
Nganu nggih Mas, nyanyi ya. Bawa wae. Wah, Ora apa. yo ngajak duet ya, duet ya. Duet. Yo. Yo, milih. Senengku Mbak Anting mari. Ah, to kandhane kok. Lah Mbak Anting nek kon duet ki apik dhewe ki Mbak Anting. Enggak lah, enak Mbak Lintang Kairo, Heeh. Mbak Lintang Kocorum. Nah. Dan tersangkane iki kowe to sing bengok kocuru-kocuru ket monggo. Iki megang ati. Apa? Kebles pipit po? Kebles pipit ya. Iya. Ora apa-apa. Gek wis ngopo iki? Jenes sing ngedrang wis kan. Apa? Ki manut Lah derek milio. karo Lintang kok aku diserang netizen. Ora. Kapok aku, Ding. Ora. Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh. Heeh to. Digantung nang kono aku. Ya Dek Lintang ya. Nah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas, Allah. Jan Mamas iki mengko ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok. Ninggal wasiat ora arepan. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah aku kok keloro-loro. Ora kok aku kok. Ora guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Lah Puas. ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Ah iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Nah, wis Mas kono, Gadang? Wis. Wong mau ya ditawani Mbak Anting no lho. Tinggal ngompol. Ngompolan lho. Wes. Ora. Yo. Napa tembangnya napa? Apa, Ding? Monggo. Aku ke bawa wae, bawa mau. Aja. Bawa Mas. Duet apa? Napa? Duet anu. Lintang Asmara. Waduh. Request lho Mas, request Mas. Oh, Ding, requestmu, Ding. Singkong dan keju apa ngono. Bawa mawon. Aku seneng anu apa kuwi, Ding? Apa? Sesideman. Sesideman. Seneng sidem-sidem kok. Sesideman kok. Senengane jebul sing sidem-sidem. Ayo Mas Gadang. Ngopi ta kowe iki? Kon bawa kok malah makruk. Ngewel sikilku aku. Hah? Ngapa? Ora apa-apa. Ngewel sikil ya? Sebentar, Pak. Mbut. Langsung main iki lho, Mas. Ya Allah. Wewe. Lho nek wong munggah, arep ana wong munggah gunung, Ding. Lho. Heeh. Arep nyawer ketok. Ora kok kuwi mesti harus dolan-dolan sekitar kene iki. Oh, wis ngetokke amplop. Menjelajah Mas. Nah, balik maneh. Wiwitane Nderek sang kepek. Oke. Wis toh mulane sesuk meneh iki ngati-ati. Lungguhe nugelke kursi. Yo gek nderek sang kepek yo. Anderek sang peke Apa yo priya gabus. priya bagus kang olah budaya Kota gede. sowan menyang kutha gedhe.
Bantara terus kayung yun sadate. Ngisro tau sekali. Ngisro ya Mas ya. Piye to? Aku seneng kisro kok aku kok wong kok. Selendang. Ya aku malah lali ki mau. Mesah dadi Oleh tumbuh lah tutup ya ngene iki. Selendang kuning Mas. Selendang kuning Gangengke siji hi kang saking ukir. Lah aku wis ditonton kok yo. Gangengke lulus ulat. Dine. Ora harus to Dik. Tuh, ya wis yo. Nek ngegem marah-marahi to, cebu. Marah-marahi senengane kok. Allah. Kowe. Ayo Kang. Swara kurang permono. Dene Kang. Swara kurang permono. Oh iya, Dik. Dia Sulistya. Bijer. Sing gendir meh kleru ya. Jane Pak. Ayo. Bijer. Pripun, Mbah? Ngincang Bener aku ati. berarti. Ale. Oh bener aku. Wah. Kleru. Oh iya berarti. Wah jlom kiding-kiding. Lo Mas Gadeng kuwi lo Swara kurang marah-marahi permono. no. Neng wasis ngungrum angungrum marang bendara Tiasu. Sulistya pijer ngincangake alis Rukun Islam jan. terus tresno sesidaman Luwih becik patenono timbang perpisahan berjalan Sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwalan praputra. Ayo Mas Gadang, yuk Mas Gadang yuk. Liwat cincanging tali sumeng tandor kang landang rasane atiku sedadian was ning serius aku isih mampu ngeladeni
putra liwat kincanging alis tak tandur anggelandang rasane atiku senetian wis telinga serius waku aku isih mampu ngeladeni sholatmu monggo kowe bocah enom senadyan bocah buta kadukaan ibro jiwa rakaku kak ngeronggan matan lembrong karo pinjo urip ana kutangane kawitan kokane Nggih, sampun, nggih. Sampun. Wih, Mas Gadang nganu requestnya Mas Gadang berdiri lagi. Aku kon ngopo meneh, Dik? Wis tos. Yo. gimana Mas Gadang Oh. ya napa imbo malih Ah, Bun? kuwi Wis bos. senengane mbok kowe kok. Senengane pindho to. Aku iki kademen lho ding iki ding. Kemulan. Adem. Nah, mulane beraktivitas, bergerak joget. Heeh. Lah mau ora joget to Ya. ya? Oke, wong to wis. Olahraga malam, Mas. Nah, kowe Pikiranku terus nanti gedeng. iki nek yamene iki pikirane do elek-elek, Dik Lintang. Ampun mancing-mancing mungkin ndak. Oh iya maksudnya itu olahraga joget Ya. ngono lho Mas. Ah. Oke. Biar sehat. Nggih. Ya to ben ra kademen ngono. Nah, Nggih. Sudah. nggih sampun. Sampun. Nggih. Ayo sampun. Nyo, semesoknya. Nyo. Aku ikhlas lahir batin dengan aku, Ding. Tenan. Nah, toh. Terima matur nuwun. Wis kaya ngono. Matur nuwun yo le cah bagus lah, Cah. Bagus tenan. Padha-padha Mas elek lho kowe piye. Aku duneke tak bagus ya gleleng no aku no. Iya. Ora hae kowe. Ayo tak unggahke kene sisan malah. Kalucu banget lho kajane iki. Nang sok elek. Lambene iki elek kae iki. Kaya wayangan kepiakan karo dhewe nang omah kae wah jan. Saisane tragedi dadi kae lagi buronan kok kae iki kok. Sopo? Kae kancaku kae. Buronan ngopo? Wis ana pokoke. Nek arep nek kepo nganggo buka nganu channel Dalang Seno. Kepiakan dalange Ki Wisnu Aji Prasetyo. Pas gara-gara pokoke ning ngono kuwi. Pas mase niku maju, mah mang puter niku wah. Wedi kae wisan. Lah bar kuwi mulih lho. Wis ratapan kok kae. Iya. Jam pira iki? Isih jam, wah isih setengah 3 isih suwe. Isih iso sak lagu meneh. Ya. Tinggal penutupan. Tetep nek penutupan ki Nah, toh, aku ora omong lho iki. Aku ora omong lho, duet ke. Duet ki karo Mbak Agnes. Bela. Ben entuk aplaus saka sing ngrebab. Ora. Hah?
Oh ya berarti Mbak Ika. Terus bangga aku ya, mejane aku wis mau sengit aku. Oh pasrah berarti oke, Mbak Ika dan Mbak Anting. Ya. Ya. Ya dituruti mengko ndak mencep. Ndak cemberut. Ya. Jumeneng ya, jumeneng. Ya kanca-kanca. Ayo para pesindet. Ayo. Iki enggak disepoti ya. Weh lah wis ngene iki wis malah gayeng kok. Wila sih pengen nganu meneh apa? Nyanyi meneh apa? Lah nembang apa ora? Lah iya, aku ki omongan karo Mas Gadang. Oh alah. Hati-hati alon-alon. Lah tenan ora to? Kita bayi lanang mboten. Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe. Wes pokoknya sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh Loh. putih ting. Malah main nih lho, Bu. Main nih lho. Oh, seben. Soale saiki kowe dadi bandar. Bandar apa? Potok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. Bener, sama Dek Lintang Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gading? Derek. Derek. Nggih. Sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya. Anyang-anyang. Anyang-anyang. Oh iya. Niki nyuwun pengendangnya nyuwun ayang-ayang. Oh, oke. Pengen joget ketoke. Ayo Rene joget. Kendang karo joget, kendangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Ya langsung mawon. Improvisasi. Yuk. Oh, nggih nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Kayak migunani kliak, ya. ayo kliak-kliak ngono lho. Ayo. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kombiyen. Sing ngenong paling tua. Tapi keren loh, tapi luar biasa. Ngece, antenge ngece. Jiwa muda ya. Ngeremehke. Ngapuse. Loh, justru nek wong saya tua ki lak ya saya merbawani to. Hayo kaya Pak Parjo kenong.